mandek to, mandek. Iki wong musike madeg kok mosok kowe ngagel kowe. Masnya wedi. Iki masih gila karo kowe kok. Masnya wedi kenapa ya? Ki dimut entek masih kok. Mas, sini tak mut sini. Langsung pulang. Iki bali ngomong mboke. Mboke aku njaluk dikawinke ngono ki terus bali. Wah, jah kok. Maaf ya Mas ya. Biar yang sana ketok toh. Jancane kowe. Kenapa? Iki rai wong kok malah kan biar bokong. ketok sana ketok, ketok. Lah ya tapi ora ning rai. Nah harus di sini jogetnya kan harus gini. Jahno. Iki wong edan tenan salah nanggap iki Pak Lurah. Loh kamu kok protes wong dia aja lenjeh geleman dia menang saja. Lah iki nek digugu ya malah diam. Ngono ki kok. Maaf ya Mas. Jah. Iki kowe gawe gara-gara mengko sak mengko bali bojone. Mas, mosok ngambung nyawernya 5.000. Sik. Iki ning kene biru kok. Oh, iki ning kene dadi coklat abu-abu iki. Enggak apa-apa, yang penting duit sini masukin. Ngawur. Lanjut. Jancane kowe ning endi? Galagatmu sadar kupriani. Iku Mas Soto, aku dengar siji. Aku dengar siji nang kono. Biasanya aku ora keduman nang ngene iki pas gini-gini. Iki apa iki? Apa iki? Sapa? Oh, Agus. Ini Gus. Agus. Ngene Gus. Ngene Gus. Kaya njeluki wong kok kaya ngono. Ya malah kabur ngono. Agus, ngono. Wet nggih Pak nggih, maaf ya. Kowe ning endi? Aku ketemu sama pacar aku. Lah aku ning dhuwur. Ini pacar aku mbiyen. Malah berjumpa mantan. Ini pacar aku. Lah ya mbiyen to. Nah, ini pacar yang pertama. Iki terus ini. Iki Samidi, iki Sarmono. Iya, ini sama ini pacaran 3 sasi. Terus sing karo kowe pirang sasi? Sing ini cuma 2 hari. Nah, sama iki ini rodok 3 sasi iki 2 dina. Iya. Oh, masukin ya. Terus uwek-uwek
ngomong 3 sasi terus uwek-uwek. Iya, sambil Lah nyanyi iya. ya. Masukin kotak amal. Iki aku percaya kok 5.000 dadine. Oh, tambahin. 15. Nah, Makasih. lah iki sing 2 dino piro iki nek sing 2 dino? Enggak usah wong cuma 2 hari pacaran. Kurang dino ora usah. Enggak usah. Lanjut. Ono terwelu. Awas. Wah. Oh kok iya? Lah iya. Oh iya. Mikir-mikir cakot. Ono Lanjut. terwelu kok. Jan-jane kowe ning ngendi? Gelagakmu tak nyumriati. Atiku sudah kowe kencan ngarepani Agus. Iki Mas Agus wis dipun pinangkani pamundhutane lali janjine. Iki aja rono sik. Oh iya. Iki sing baju putih ya ditawani. Mas. Aja nyangkul iki gemboke culi. Iki sing klambi putih iki ditawani. Ya. Ditawarkan mbok menawa ana pamundhutan Sekar, Bapak ngersakaken Sekar menapa? Napa badhe ngersakaken kawula ngono. Kong. Nyuwun Sekar napa, Bapak? Monggo. Oh, mboten aja ngono. Adik mau ikut mamah baru. Ya. Bukan, adike gila karo kowe kok. Sini ikut mamah baru. Wong kowe raine kaya maisan ngono kok. Ya. Ya. Ren. Dalam, dawuh. Mbak Dina, iki Nggih. penyanyine yo diaturke. Nggih. Ya. Iki Gilir gumanti. pamundhutan wonten pamundhutan Sekar rumiyin iki, Mbah. Oh ya. Nggih niki pamundhutane wonten Jambu Alas saking Bapak sinten? Majangi. Sik no aku rapat ya. Maitlani. Hah? Iki saka Cina bapake. Maitlani. Asmannya sinten, Pak? Oh, Pak Metik. Metik. Nek Metik li cetha aku, Metik ora ana gigine. Jajal, tanya lagi siapa? Metik. Sing rada cetha seru sithik. Metlani. Oh, ya. Lani ki opo nek lani artine iki? Bukan made in China ya, Metlania ya. Sekarang Iki langsung. Sekare Jambu Alas. Nyanyi sendiri ya. Napa pada duet? Nggih. Ya. Ajeng duet kalih niki? Enggak sama penyanyi yang Napa sana. wakil? Enggak. Oh enggak. Ya. Oh iya. Nggih, ni wakil mawon. Nek wakil biasane tengen kula nggih 75. Jangan, Pak. 2.000 saja, apik 2.000. 2.000. Warnanya abu-abu. 100. Nah iki malah Oh, kokon 100. 100. Heeh. Itu maklernya bilang 100. Iki aku percaya nek karo wong ini wonge seneng sedekah kok. Iya. Dadi sedekah kepada yang membutuhkan. Contohnya Iya, iya. awakmu. Ini kok ganjel ya, Mas? Apa? Sik. Bokongnya ini. Apa iki? Kok ana serabine? Monggo sing badhe tumbas serabi niki. Sik iki kok mabuk kungkuman reng. Ngawur. Apa toh kamu tuh mau dititipi barang, Mbok? Ya biar kok. Lah wong mabuk kungkuman reng Nah, kok. di sini ganjel, ya buang saja sana. Ngawur. Kamu nyereke nek Iki kaya nang pantai dolanan ini. Weh. Malah tekan kono. Mohon maaf. Yo nyanyi yo. Oke, Kok sedelomen. tak sawang-sawang jenengan kok sansaya bagus. Ya encene nek bagus wis penyakit dari lahir kok. Oh, aku wis sepisan dalem langsung sapa. Lah iya kapan piro aku di dalem maring wong ayu. Maksudnya bagus nek lagi kaya ngene, nek normal ya ora. Jadi luwih bagus sing dicoreng-coreng ini. Iya. Kowe iki ngenyek sajake kok. Oh, kula
bloko, Mas. Oh, bloko. Bloko. Dadi jujur. Jujur. Jujur kacang ijo, jujur abang putih. Iya, Heeh, jujur terus- apa neh? Jujur sumsum. Kok yo hafal nek bar Lah iya aku bakulan sajane kok asline. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu ugi Kang Mas Gareng. Iki tetepangan kalian warga samarakat wonten ing masyarakat, Mas. Masyarakat Mas Gareng. apa? Masyarakat. Masyarakat samarakat. Masyarakat iki lambemu ora tau di Sik, wis karo. Masyarakat nasi iki Oh, kudune kudune dadak di lah iya Oh, kudune iya. dilat drijine tengen. Masyarakat iki tetepangan Nggih, ya ingkang tetepangan. paring asma sinten saking pundi? Hah? Paring asma sinten? Kula ora duwe asma, Mas. Kula alhamdulillah sehat. Maksude jenengmu sapa kok sehat wis jelas asma kuwi dudu asma penyakit. Jenengan ora pirsa kula jenenge sapa? Ora ngerti. Oh, jenengan ora ngerti apa maneh kula, Mas? Iki piye to? Lah wong kowe jenenge dhewe mosok ora ngerti. Ora. Lah kowe lahir Aku sing kok jenengi bapakne. kok piye kicah-kicah? Tenang. Kicah kurang sesendok kaya niki. Padha-padha cilike kurang gizi ki ndang ngakur. Oh lah iya iya. Aja derek tetepangan Ah. kagem masyarakat Desa Mendolo Wetan. Mendolo Wetan, nggih. Pripun Bu, Pak, pawartosipun? Ya cetha Sae. sehat nek ora sehat mesti ning puskesmas apa rumah sakit. Wong nonton ya mesti sehat. Alhamdulillah. Lah iya. Anggo basa basi sithik. Iya basa-basi ya. Mau niki ingkang ngesakaken sekar pundi? Nika bapake wonten sensor sumilir. Oh, sensor sumilir. Heeh. Ya. Tanggung jawabnya Kiyo mana? saking panitia wonten apa wau ana kopi Gubuk. susu, ana gubuk Gubuk asmara. Kopi Oke. susu. Insyaallah setunggal mbaka setunggal dipun pinangkani sumangga ingkang pundi rumiyin. Maka saged hanyawiji wonten mriki. Nggih, spesial Oh, kagem nggih. Bapak Sarung. Bapak sarung kayak Kang Mas. Heeh. Ayo.
sekar panyuwunan saking Popo Sarung sampun dipun pinangkani. Kentir sumilir. Kitir Mas Oh Kitir. iya, kitir. Iki alhamdulillah setunggal pokok setunggal dipun pinangkani sarengan kalian Mas Sarung. Iki Gilir Gumanti ugi pamundutan tasih kathah. Ya. Nggih, Gilir Gumanti sarangan kalian Swarawati ingkang mijil saking Wonosobo. Kita panggil siapa dia? Artis yang sudah tidak anjing lagi. Asing. Oh, Asin kakek Uyah. Monggo. Mbak. Oh, Nisa loading ding ding Madya Laras. Terus ngono. Tuluk. Wis ngono. Semon iki tok batire ora. Lah ya batire ora kompak kudu rombongan. Oh batire sengit kabeh karo aku kok. Apa ya? Iya, sing cinta kok iki tok. Kowe pancen raine nyengit ngono. Apa ya? Lah iya. Oh, pemaning kowe. Ora, aku bagus ngono. Bagus? Kaya Gatot Kaca nek aku. Gatot Kaca? Kaya Gatot Kaca. Lah iya, otot kawat balung wesi. Nek kowe kaya dengkul perkul silit seng. Selet seng. Wesi kabeh. Oh iya. Ya wis karepmu lah. Heeh. Iki piye, Neng? Ya tetepangan dhisik. Oh iya, tetepangan. Wis mau kok, urung ya? Urung. Wis kenal kabeh kok. Kenal kabeh. Aku ya cah kene kok. Wayamu. Aku calon cah kene. Aku wis nemu calone mau. Nemu Dudo apa Joko? Dudo tapi meh mati. Dudo tuwa, sugih tapi meh mati. Karepmu. Wis entuk kudu ya kok, Reng. Ah, jane. Tetepangan dhisik. Ah iya. Jenengmu saka ngendi? Oh? Jenengku saka ngendi? Maksudnya jenengmu sapa no? Ah, jenengku sapa mau ya? Kelalen kok. Ngawur, wong jeneng kok kelalen. Enje. Nami kula Siti, Mas. Siti. Enje. Siti kowe tikus. Siti kok tikus? Siti Kusnari. Oh, nggih, nami kula Situ. Situ Bondo. Ya wis lah, suwen-suwen. Jenengmu sapa no? Nggih, nami kula asli, sing asli apa sing asli sing panggilan apa sing priwe? Asli. Jeneng panggung apa jeneng omah? Panggung. Panggung, tenan. Sing wengi apa sing awan? Wengi iki wengi. Sing wengi. Jenengku wengi iki berarti Nisa. Nek awan. Nek awan Niso. Lah Niso tukang ngawur. Wah, iki kasarangan kalian Mbak Nisa. Iki lagune ya ana pamundutan apa saking mau, Mas? panitia. Pamundutanipun. Napa niku macange? Nikau. Ya ana pundutan Gubuk Asmara karo kopi susu. Nggih, diparingi. Kopi susune ndak mboten enten iki, Pak. Kopi susune. Entene kopi tok, susune mboten enten dereng susune plotot. plotot dhewe. Diparingi Gubuk Asmara rumiyin. Iki terspesial karo kagem Mbak Laras karo Mbak terspesialkan kita, kagem panitia. Nggih. Semoga sarangan kalian Madya Laras dados. Monggo Mbak Laras kalian Mbak Urai. Monggo spesial buat yang punya lagunya Kita. ada Gubuk Asmara bareng Madya Laras. Iya
bos lho. Susune mambu. Ayo bos. Air susu ibu, terima kasih. Urung. Anje terima kasih. Jaluk kabeh. Oh iya. Terima kasih Bapak. Di mana iki? Di mana? Mana ini? Catetan sajrone ati datang luntur saya merati aku kowe dadi garwa ayo Bapak Ibu. Wong bola dhewe kok dipalak. Ya ora apa-apa. Iki berarti wong ora duwe duit ketara iki. Heeh. Transfer kok ya. Anjane iki matur suwun Bapak nggih. Matur suwun sedaya mawon. Catetan sajrone ati. Ya salutut. Saya merati. Asmara sampun Mas Gareng. Matur nembah. Matur nuwun sing sampun sedekah niki nggih, berkah barokah selalu. Amin ya ditungake muga sedaya masyarakat kene pinaringan kebakaswarasan, pinaringan panjang yuswa, napa ingkang dados sejo lan tujuan sekedha kabul kalaksanan kasembadan. Lho kae mau ya ana sing pan duet Mas Gareng, Mas panitia di sebelah sini ngumpet. Iya. Sapa iki sapa? Ya mau sapa kowe mau aku rung kenalan kok kelalen. Nggih niki tasih wonten wedal. Nggih. Ngajangik. Nggih. Ana wektu. Monggo ingkang kepareng badhe duet semonggo. Mas Agus, Agus maneh. Iki Agus Buntung udu iki sing lagi viral, udu. Oh. Monggo Mas Agus. Iki sesarengan kalian sinten iki Mbak Dina malih monggo Mbak Dina. Mriki Mbak Dina.
Mbak Dina bareng karo Mbak Rini. Oke, kali Rini G-boy. Udah dijemput Mbak Rini loh. Sepote wis selamat ulang tahun. Iya sini Mas Agus, ini uang tenan loh ini loh. Iki dikei sing menungso tenanan iki. Ayo Mbak Rini jemput sana Mbak Rini. Jemput. Heeh. Mas Agus. Kowe dijemput Mas Agus? Hah? Cekel ngarepe tutut mburine. Iya, jangan diidoni kok malah diidoni itu. Oh, jadi idoni tutuk wae karo terbang. Ora wani. Lah, kon supit meneh. Iki mbake ya supit anyar iki sing nganggo kethu ketone. Kok bukan supit anyar itu Pak Kaji kok. Oh, Pak Kaji. Iya. Lagunya Kopi Susu ya. Iki lagune apa Mas Agus? Mas Agus lagunya apa? Iki saking panitia napa minangkani kopi susu? Kopi susu dulu. Kopi susu, jenengan kopine kula susune. Ya. Mumpung isih ana wektu. Kuwi meh jam 1. Ya. Niki kopi susune wong dereng ngecor malah. Oh ayang-ayang, ya boleh. Kompor gasé telas niki. Dadi susune kopi susune ya mengko sik ngenteni nggodhok sik banyune. Ya. Iki diganti apa dhisik sumangga Mbak Dina? Ayang, tapi ngetes ya. Ayang-ayang? Iya, duet Mas. Gitu HP-ku. Ayang-ayang. Nggih, iki spesial kagem Mas sinten? Agus maneh. Agus maneh. Lakone itu Mas Agus pancen. Heeh. Ada tanggapan sing nanggap Mas Agus. Sing urunan Mas Agus. Sing njaluk lagu ya Mas Agus. Lah sing metengi wedhuse tangga ya Mas Agus. Kaya tekan metengi wedhuse tangga barang. Iki pemrekaos berarti. Iya. Mas Agus tak ke situ ya. Iki ayang-ayang spesial kagem Mas Agus. Ayang-ayang. Iki udah.